sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki mau ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek gak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho. sarta pawanuting ranutesing karsa
sing karsa mewah dening kanyut manisira ring Gusti Sidat Sidat agung ing armada teka tansah dadya Gumelaring Praja Ngamarta yen Indra Prasta negari ngemanjang punjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto tata praharja sinten ingkang regani Praja Ngamarta menika warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma trisal jala gamadaning dampar negari Ngamarta sinepa sangganing para kadang jangkep dadak sakuling mangke kawisting rawipun Nata Agung ing Dwarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwesnya lenggah madaning Gantulaya sigra grawalaning kalih Nata Ngamarta Prabu Puntadewa dayana parigawe apa sanata ing Dwarawati kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta sigra murwani pangandikan dadi kemangrujining pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lesan sasongko tumanyar mangrengko ruming kuri mantun tanpa sesiren Mas murubing langit
ramyang ingkang driya lirwang candra katawangan somo ing tias katuritan limut kapiyataning rojit ram remendri yama nawo kakunging wang wisesa Hyang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu Sarawuh Paduka kepareng orayi para ngatur-aturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngamarta kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecak nanggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Kresna kakangku dadan aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadake jimat-mat ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yai Janaka ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan Koko Prabu panang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yai nek kula sedewa non kula pun dinggo jimat mugi kaskecap nanggen jengandika lenggah saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan adamel kejut raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah kumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesemban kula jagat pamasisaning Bathara Wayapura jagat Yai estrining wanaswanipun kula Indrawati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta namung imanipun sasampunipun ing Raka Indrawati dumugi tapel wates negari Ngamarta saengga kula manjing wonten ing Kutagara ngumun raosing manahipun ing Raka Indrawati krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni kados boten wonten sunaripun negari Ngamarta mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang yuk katujuh ing ngene suwanipun ing Raka Indrawati anyarengi mangsa pasewakan malah kula badhe nyuwun mriksa
Menapa tata ingkang dados sababipun dening mekaten kawontenanipun Praja Ngamarta? Koko Yai Prabu. Koko Prabu. Mugi dados ning kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datulya sakmangke sayekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa. Tanasare sejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samutan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kuwatos raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemasak mangke amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango nengi lermu sing duka cipta berbudi mantana raras berbudi mantana raras sak pandurat kendel madaning Datulya Negari Ngamarta sami midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tutu Nalindra ingkang wicaksana wasis dinampi ngraka Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawan nata ing Indrawati lenggah kanjeng minangka wardu kanut ujara weng ganten wardu jarwanget sok nang durung abang dudur manding dasaring pertolo kasasaru geger jaba apa to kang dadi darunane ora numantan mung ora Gajah Medhot saka Wampilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel atmajaning ki Lurah Semar niki Lurah Bagong nyerpepek pindha sata Mataram kaya gurek kang samya tumingal mangrombaing para kawuli kanca piyak ana daya minggir dalu dalan Rama dewaning sun ing Koko Prabu wonten dawuh Yai mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten ayaka
minggahing nalindra ingkang sowan menika malah boten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun pun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladalah Jagadéwa Bathara Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun pun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe kula cancang putahing weni demawahing wijang rumeketing Werdaya saestu ndadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene dijangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinuwun. Bagong padha raja. Ngatenipun Sinandrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya, tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen ndadosaken jimat paripe. Bagong padha raja. Ngatenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Prayogakno nggon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha raja sak praptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kepan kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel lurah. Wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogakno nggon mulungguh. Nah niku. Niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno. Bagong prayogakno. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan wonten dawuh Sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang utus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur nggih. Saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah glecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kanane. Kraton malah ngrembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kali kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin, ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok
Bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabuk Nggen cengel. Diyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak kuwi wong saking wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepoti anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa apa. Kanane wis angel lho Pak iki. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Gak mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Arang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane yo bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha apa payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 tumbak tempe kara piye? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe ming digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risangka pirangu. Rinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana ing jagat Dewa Bathara. Yai, kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kan pun Bagong. Koko Prabu kula semanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong. Ponokan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingin bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara Pusaka 3 sing arep tok suwun ngambil. Ya kuwi jimat Kalimasada, tumbak Kara Welang lan payung Tunggul Naga. Khusus to, aku tak takon karo kowe.
ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau ya Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu ngono ora sowan telung candra suwene ninggal kalawan kewajiban kaprajan dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan ngesaling para Pandhawa kowe nyandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta kok aku tak takon saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku nggih bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming panakawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Lebon lemut tak akep. Mabur ning cangkem, nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplek mung panakawan mung batur saumpamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi wis sik to. Anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa? Apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki wong melarat, bapakku iki panakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek kok tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha sibuk. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngerke blate bapakku ki nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa kowe? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Wismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru iki adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Blacker. Wong ngarani ora iso iki. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Oh wani ngeceh My Lackerku. Wani arep bapakku ya. Wani arep wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko ganti teleng ngarepe bapak. Klik.
Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Henpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane ayo. Ora dalan. Resno kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada deksura karo Bagong mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon kon dadi tamu. Mangyat kurdos Roma pangkenggah wakut gati nyomawukat iro wang-wang om Nyai Werkudara barep kakangku wiwi Arjuna ulungan maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong nadyang wong srogal-srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ya arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur, dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malih Koko Prabu kula nyuwun mapunten gegayananipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Koko Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih, Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune. Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pamit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Kuneke bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ono nangis nang ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titus Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Watone iso jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke blak. Wah, lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan ta tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Dalan karo rumah aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki. Nang kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sadulita lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojogan tenan.
Mandek dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula, sampean ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta? Ha ta? Ngerti aku. Bagong, sing sopan tangane. Gawa gendro ya. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Celapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula. Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng melintir brengos, anggepe ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalmotan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Alendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki Koko Prabu Ndrawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono, arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming iki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput? Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus ndongi caidak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki.
Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si petuk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci ndasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok ora usah kesusu to santai. Setyaki ora nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna, mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek dasmu. Iya, Pak, ngestoke dawuh. Suram tiwang parakiken ler mangos wakang layon denya ilangang manisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe glubagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Uduh anak doyak kuwi aku cocok gelem. Lah adine si Wandarawati iki. Adikane lho, adi pepean ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Terus Lho, sing terus ki aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ora wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak iwangi. Siap. Ani ngono, lho. Bantur banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane nek tak rembuke apik-apik ngono nek kira gelem apik-apik syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Lah sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawarku jare mbelani kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembatan. Ketara Ndarawarku Ndara napa niku mangkale kula amarga nek mboten wonten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak Cilik. Inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang ing wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Ini nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Koko? Wani nak kendel. Turah kendel. Turah-turah ming dhuwit. Kurang terus.
Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo mak cilik. Ning wani karo sipate mak cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan. Siwandara Prawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwandrawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak petung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe, sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ngendrawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye, Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho, jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balyo ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi gawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun, Ndara. Wis napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Piye, Pak? Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balyo. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki sedina iki sing ngro mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, Ora, wetengmu amot po. amot iki kok tak tarik melar kok wetengku. Asangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ru ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Pambok, aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werku Ndara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyaki kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndrawati.
Kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Wiladalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-onek aku? Ora Bu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempong penggaling nata Ndrawati lawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten. Nalika semanten peteng dedeg penggaling nata Ndrawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling sumlorot Sang Pandya Betari Durga. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraneng asta kang mitraneng asta neng asta patopat iki ora pangling Kresna inggih pun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawake kelawan ulun nggih rana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tampandi namung badhe ngembali dhateng pangwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Titi prani mangananong paricata mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Sedhe selikur dina patupat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggo mbangun kayangan matur sembah sewu tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggo mbangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang ngamuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawaripun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan priprayangan lilu panas pating klengklep balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang kengkeri budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyeng. Ora tumindak apik satemah gagar kuwi gar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Brengge nistaken dawuh.
pantep pasulan upamaneka lintang toya kusumaya sumawur den merayitna semuriris eka balik matur nuwun Ndara dene Ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel malah sinuwun Ngamarta pun maringaken pusaka tetetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke bombonging kawula tanpa pepindhan ing mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng sabdawuhipun Alindra sinuwun punta lan sakadang kadheyan ing mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton kincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna walacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat semareka den prayena semuriris laruta saking kutha sang guru kula yen tandulusa sang guru kula yen tandulusa Ndara Antasena suwene aku jaga ning kapal wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke.
Eko den mrayetna semuriris Eko balik titiyoni Gandayani iki sing jeneng Semar pancen iya kowe sapa aku Jajal Werka alawi gatine pancen diutus dening dewa sapa sing utus dewa sing mapan ana ing kayangan mesti eneng jenenge eneng wewisike aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka aja ngapusi karo aku nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae nek Semar kuwi wong sing angel diapusi dewa ora bakal kalmisik karo titahe ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik wong sing duwe gegayuhan sing apik monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-sok karo uripe sak pepadane gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip-urip ana ing negara Ngamarta Layan dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbeda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Werka. Semar. Waduh. Lah kok jebul? Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arepa ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen paranasten, patiyupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan yen mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan, mboten ora napa meneh kula ajeng ngendhih dhateng drajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban tentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas barang dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Kakang Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Tobat mboten. Lah ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit kono bali disambung sesuk bengi sik enek climen Durga. Ngestaken dawuh,
Kang Semar yen ngoyo ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Panjenengan. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nokmer. Apa kok? Kula nokmer non. Kula non mekaten Koko Prabu Puntadewa. Jlampur. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi, pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala.
sebelah ini kidul dia. Ayo tak beri kacang, jagung ini. Ini tak kebul.